saka sabrang apa asale dandan cucuke wesi kula srani lari badan ojo nyucuk Sri Sedono nyucukono sarap sawane wong kang Sokerto dokno tekaning segoro kidul punjekno teguh iwono slama Pur Semar ono kedadian sing kaya ngene kepiye ngambil menapa mboten angen-angen kula niku mboten bakal luput menawi kurum niku pancen elek aten-atene Ndoro Gathotkaca Seda dipun tamani Aji Guntur geni saking Dursala bawur ya mak Dursala duweni Aji Guntur geni prakarane merguru anyaran-anyaran karo pendita wujude Garuda jenengane Garuda Yaksa mak Lah saiki ku narepane Ndoro Gathotkaca ngendi? Gawa mabur karo Darana Man ngomong arep digamaring pertapan Tridodo panggonane Begawan Seta. Arep njaluk ditambani nang kana. Ndoro Abimanyu, kepiye wae Semar? Angen-angen kula Ndoro Gathotkaca dipun bekta napak ndirikantara njujuk wonten pertapan Tridodo, mboten wurung mangkene iki bakal dipun waluyakaken kalian Ndoro Begawan Seta. Milo saking menika monggo sinarengan kalian kula jujuk wonten ing alun-alun Ngastina kemawon. Lho kok ngono? Nggih. Jalaran kula duweni kapercayan menawi Ndoro Gathotkaca sampun poling ngasal badhe ngamuk wonten ing Ngastina. Tutmo lagu Jendret Pur Semar. Monggo, Din.